Halo Bes, jadwalku dino iki aku arep yamja karo mbokku margo mbokku dino iki libur. Wes mumet tenan ndase lek mbokku libur wis bakal ono ae ontran-ontranane ya. Iki arepe mlaku ndek ndek restorane. Mari ngono iki bojoku wis ndek lokasi. Hari ini kan Idul Adha to, bestiku. Terus iki bojoku lagi ndek lokasine arepe siap-siap arepe menyembelih sapi dan kambing, ada dombane. Terus iki lagi persiapan ngekek-ngekek. Terus mari iki kuwi bapakku guys, sing kambi biru bapakku tapi ijo ya ampun jamet banget. Terus mari ngono yes ngene lah. Pasti umumnya ngono kuwi. Ya ampun sapine gede banget. Aku ya lagi ndelok iki. Ya wis ngono wae lah. BTW aku suwi banget guys. Idul Adha enggak ndek omah. Terakhir aku Idul Adha ndek omah ki 2022. Mari ngono wis enggak pernah ndek omah. Wis enggak nemoni wisan. Wis krungu takbiran Idul Fitri, Idul Adha rasane atri wis enggak ndredeg wisan mergo kulino enggak ndek omah. Ya wis piye ya Bes, pencari rezeki wis ngene iki.